Tresna Agape. Panglimbang 5 menit dina Selasa wage tanggal 16 Juni taun 2026. Kapetik saka Injil Matius bab 5 ayat 43 tekan ayat 48. Sawijining penceramah agama kondhang jroning ceramahing nglarang umate padha ngucapake Slamet Natal kanggo wong Katolik mligine lan wong Kristen sumrambai. Jarine penceramah mau kanthi ngucapake Slamet Natal, Gusti Allah bakal ngatutake wong mau ana dosa-dosane wong-wong Kristen lan Katolik kang kaanggep kafir. Arepa becik dikaya ngapa tumindake, wong kafir ya tetep kafir, pinesti mlebu neraka. Mengkono si penceramah mau menehi alasan kaya ngerti-ngertiyo. Beda karo penceramah agama kang seneng gawe cerah lan benthik ing cecala, Gusti Yesus ing waosan dina iki mulang lan meling para murid kanggo padha dadi sedulur kanggo sapa wae tan pilih-pilih tanpa syarat. Sacara sinengker Gusti Yesus medharake menawa kabeh umat manungsa ana donya iki, mbuh apa wae latar belakang bangsa, budaya, agama, jinis kelamin lan sapiturute, kalebu wong-wong kang madeg mungsuh padha nyambung jrimpet ngangkah sengsara lan patine para penderek dalem Gusti. Kabeh mujudake sedulur kang pantes ditresnani. Carane kanthi tresnani sak becik-becike. Minangka tambahan wawasan, tresna mono kapérang dadi papat. Sepisan tresna storgi alias tresna brayat. Tresna storgi yaiku tresna antara wong tuwa kalawan anake utawa sakwalike. Kapindho, tresna eros utawa tresna romantis. Tresna eros yaiku tresna antara wong lanang lan wong wadon kang kasumet dening daya asmara kang ngemu nepsu birahi. Katelu, tresna pilia utawa tresna sekabat. Tresna pilia yaiku tresnane para sekabat, tresnane antara wong siji kalawan sijine kang ora ana sesambungan sedulur tunggal banyu. Kapat, tresna agape utawa tresna tanpa syarat. Tresna agape yaiku tresnane wong kang ngarepake amung kabecikan wae kang dumadi marang wong kang ditresnani. Tresna agape mujudake tresna kang tan pretungan, tanpa syarat, uga tan peduli kahanan apa wong kang ditresnani. Tresna agape kaya mengkene iki kang kakersakake Gusti Yesus karasuk katindakake dening para murid-murid dalem. Tresnanono mungsuhmu sarta sembayangno wong-wong kang nganingaya kowe. Amung tresna agape kang bisa ngowahi memungsuhan dadi paseduluran, sengit ngigit-igit dadi seneng ndulit alias keperanan. Gusti Yesus ora angger dawuh, panjenengane wis nuladakake kaya ngapa panjenengane ndongakake wong-wong kang padha mungsuhi lan nyedani panjenengane. Panjenengane uga nugrahake Yang Roh Suci kanggo mbombong, neguh lan nguwatake para penderek dalem jroning padha kupiya berjuang tresnani tanpa wates. Kabukti akeh para martir padha seda mesem jroning panandhangi jalaran ora kajiret mring sanggan rasa sengit. Para tresna pelem kinasih, ayo padha berjuang nyampurnakake jati diri kita minangka wong Katolik kanthi ngrasuk tresna agape kang amung ngarepake kabecikan, karaharjan, kaslametan lan kamulyaning liyan. Aja cilik ati, Gusti Yesus bakal ngutus Yang Roh Suci saperlu nganti ana ing paneguhan lan panglipuran dalem. Kanthi mengkono, kita bisa dadi seksi-seksi Allah kang ambek welas marang pepodo. Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalem Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti, sampeyan dalem osai, asih tresna dalem kawula, dumateng kawula kados bapa dhateng putra. Kawula gentos tresna dhateng sampeyan dalem ngungkuli samukawis lan tresna dhateng sesami kados dhateng diri kawula pribadi. Gusti, kawula aturi ngagengaken katresnan kawula. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.